kondermu tak tunggu. Yo yo Mas Jinggo Jinggo asik asik enak enak yo Wahyu Audio Yogyakarta wengi iki analikane yang ku bisa datamu tak untapake seliramu pamit aku pamitmu bali nang kuthamu pimpinane Mbak Wida sapine ngati nalikane wengi kuwi ora ngira tumete seloning pipi do sliramu kapan bali ayo kusumane ngati among tungo lan namung pamuji udang ayo kang tansah ngancani sepining rasa ati iki Kang Alen Saputra stasiun Tugu sing dadi saksi kang bisu